anu bojone mami siki wis alih profesi job nyanyi sepi sound system melu sepi Imam Sanawi buka warung kopi Imam Suwarso sing gunane toyan glombo siki wis ora dodol mbako dagange sepi supire juga sepi Imam Suwarso siki dadi calo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Sali Musik. Untuk video kali ini masih bertempat di Kebun Teh Tambi Wonosobo, Jawa Tengah. Dan untuk kali ini kami juga akan mengelilingi kebun teh ini. Oke guys, ikuti terus keseruannya. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan share.
ganu bojone mami siki wis alih profesi job nyanyi sepi sound system melu sepi Imam Sanawi buka warung kopi Imam Suwarso sing gunane toyan glombo siki wis ora dodol mbako dagange sepi supire juga sepi Imam Suwarso siki dadi calo Imam Sukiplik sing ambune tengik matane mendelik dong si kucang toyang ngiclik bocah kemblitak dase akeh pilak kudune tegeplak malah siki dadi tukang palak lak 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 Imam Sanawi sing ganu bojone mami siki wis alih profesi job nyanyi sepi sound system melu sepi Imam Sanawi buka warung kopi Imam Suwarso sing gunane toyan glombo siki wis ora dodol mbako dagange sepi supire juga sepi Imam Suwarso siki dadi calo Imam Sukiplik sing ambune tengik matane mendelik dong si kucang toyang ngiclik bocah kemblitak dase akeh pilak kudune tegeplak malah siki dadi tukang palak lak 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 lak